bapak kalih ibu dinten niki mboten siyos mantu pancen kahanane angel wis ora bisa dieyel timbang corona nyebar dunyane sangsaya ambyar. Nyuwun sewu kanca lan sedulur resepsiku kepeksa tak undur senajan wis DPD kon catering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekel. Gusti kula salah nopo rapine kok dibatalno wis kadungnya berundangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19 yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane mugi yo angsal hidayah rapi kura kudu mewah sing penting sakinah mawaddah warahmah. Nyuwun sewu kanca lan sedulur resepsiku kepeksa tak undur senajan wis DPD kon catering lan kabeh vendor akhire kudu tak cancel ketimbang aku dicekel. Gusti kula salah nopo rapine kok dibatalno wis kadungnya berundangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19 yen pancen ngene dalane tak golek dino liyane. Gusti kula salah nopo rapine kok dibatalno wis kadungnya berundangan malah corona menyerang. Gusti kula sampun ikhlas keterak COVID-19 yen pancen